Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati. Alhamdulillah wonten ing dalu wekdal menika tinangki malih sesarengan mugi-mugi kepanggihan ingkang bekto berkah manfaat donya ngantos dumugi alam akhirat. Allahumma amin. Mugi-mugi berkahipun para jamaah Mahanani kawon tenan kan taksi radi kirang ngremenaken miko enggal paringi lodang jagati. Awit lajeng repot nami kawon tenan ngaten mereka pun rawuh saken nasibun panjenengan sedaya dipun kedahaken menawi ngempal terus ngaten yo ngagem masker jarakipun nggih paling caket 1.5 meter ning kaya ngene iki piye aku bingung dhewe. Kalau udal dereng sakit dangu angin pulau matur pun sikit kemauan kinten-kinten cekap ora usah dewa-dewa sing penting wis betuk ketemu ndonga bareng ya mbok menawa berkahe lendere ndonga muga-muga jagat negara iki paringa nenggal padhang. Amin. Nek dirasake niku kok kaya ora ana rampunge. Mila ya ora usah dirasake. Jamaah muga-muga paringi selamat mawon. Sing loro paringi sarah sehat. Sing waras muga-muga mboten paringi sakit. Panjang umur. Sregep tandang ling ibadah. Mangkat ngaji istiqomah. Ya nek digagas dilaras ngeten mawon pancen nggih. Teng donya niku mboten enten sing gawe lega, plong, penak niku mboten enten. Kok umpama notoh ning donya kok penak niku mung sawangane wong liya mawon. Sing lakoni dhewe niku nggih ora ana penake. Zaman mangtanglet mawon kali wong sing disawang penak. Engko ora gersae malah pirang-pirang perkarane numpuk-numpuk. Kadang kalane malah sekitar wong sing kira-kira ora seneng uripe ning sing ketoke rekoso. Sampeyan nek umpamane tunggal wektal niku pinanggih kilang tiyang ingkang
ngiret sungkro unggulek rosok niku mang takoni kuwi ndi perkara ra blas. Kowe ya tau dinesoni mbek bojomu, bojoku melu lah kuwi. Malah melu ditumpake sungkrone. Alhamdulillah. Mila njur seneng ki sing piye penak ki sing ndi kadang ewet leng kula panjenengan sedaya ling astani. Sing duwe sawah ompo bingung lek golek tenaga. Mergo wong saiki wong ora gelem kerja. Lunga ning pabrik. Awit esok ngantek sore malah kadang ngantek bengi. Akhire ora tau ketemu karo bojone ra ketemu anake. Kaya siluman gentenan. Tundone malah ora tau rukun keluargane. Ngibadahe kader pikirane bingung ngantek mati. Lah bingung dia. Ampun. Mula mbon jagake wong liya piye pisane awake enak ya kudu bet karepe dhewe piye lenoto ati ben senajan jagat peteng ning atine padha. Iya. Nggih to. Lah nek ora ngono terus iye. Wong-wong sak donya wedi kabeh. Nek awake dhewe bingung ora iso nata atine dhewe ya malah tambah bingung. Wis lara, stres. Tambah remuk. Mula nggih, piye carane lena atine dhewe? Wong ning donya kaya wong mampir ngombe wae kok. Uga sing penting isih ana kanca sing disawang. Syukur isih duwe wong tuwa sing iso ndongakne, iso ndongakake. Iso duwe anak sing genah kena gawe ayem-ayem mengkone alhamdulillah. Dewa semono nek umpamane kabeh sedaya niku mboten saged kados sing dikajengake asik kaya sing diarep-arep nggih mboten napa-napa. Karepe mono duwe kanca duwe tangga sing apik sing gelem bantu nek dong kira awake repot ning kok nyatane malah suwali ya ora apa-apa. Ing karepe maneh muga duwe keluarga sing tentrem ayem gemah ripah rezekine limpah-limpah. Sing dikarepake muga-muga keluarga iso nggon kaya ning swarga. Ning suwali malah nek mulai kaya mangkat ning neraka ya ora apa. Sing karepe muga-muga anak gawe senenge ati gawe lega ning atine ning malah mendina gawe mangkel gawe atas ning weteng gawe mumet ning pikirane ya ora apa. Wis ora apa-apa kabeh. Karepe nek duwe, karepe nek umpamane urip iki diparingi sugih, sembarang ana, sembarang iso tuku. Ning nek ora ya ora apa-apa. Nek wis ngene iki, apa sing iso gawe gelo, apa sing iso gawe susah? Mboten enten. Tapi kabare kan ora apa-apa. Aku kurang ngucap ora apa-apa. Sing dikarepake donya iki paling ana padhang wong do rukun. Ning nyatane nek umpamane jagat iki ruwet. Paribasan remuk jagate amblong. Langit ambrol ya ora apa. Allahumma niki mung kanggo nyalangi atine disiapke. Nek mamane persiapane ngati niku wis kuat kaya ngoten niku nggih penak.
syukur uripe panjang kepenak, alhamdulillah sregep ngibadah gue golek sangu gue naik pecah sesuk ning swarga manggon swarga sesuk ning akhirat manggon ning swarga nderek karo Kanjeng. Sapa meneh sing diarep-arep meneh teng donya nikmate niku ana enteke kok mangan sak piring enak lawoe pulang segane ning yo ana kuwargane ana pole meneh maksurah warga umpamane numpak motor penak nene gedangon ya kesel bokonge pegel apa meneh nek supire ngantuk tambah wer-weran iya ora penak nggih mulo digawe nek cara cara Inggris niku slow wis ora sake susu ya aja lendang mati ora sake susu mati muga-muga jagate isih awet Allahumma amin donga sing akeh mawon donga sing kathah nek dalu wungu wudu sembahyang ora ketang kali rakaat mumpung ati niki sepi ora mikir werna-werna nek gendhi mosok iso manteng atine insyaallah dikabulke Allahumma amin. Ya Allah Gusti muga-mugi kesang kula paringana gesang berkah sregep ngibadah pinaringana husnul khotimah Allahumma amin. Njaluk rena-rena wong manjen nikmat ora dikekke ning donya kok. Karepe muno ya karepe niku ya apik kabeh. Anake apik kabeh. Keluargane sae sedoyo. Dulur, kanca, tangga nggih sae sedoyo. Ning nyatane napa wonten mboten wonten nggih semanten niku. Mila gua remar mati mawon. Lah ya wong Gusti Allah niku le. Gusti Allah niku lak Gusti Allah. Mboten kok mboten kuwasa Gusti Allah niku kuwasa. Ning kenapa makhluke niku ya ana sing bengkeleng, contone iblis. Gusti Allah nalika ini takke Nabi Adam niku pun dadi, nggih Gusti Allah dawuh nang malaikat, malaikat supados sujud dhateng Nabi Adam fasajadu illa iblis. Kabeh manut enek sing brengkeleng jenengane iblis ne. Apa sampeyan ajeng mah itu? Lah ya wong pangeran mbek kok kawulane kok ya wani mbangkang. Ora, mboten ngoten. Mula gerem remawake dhewe nek umpamane dhewe niku duwe keluarga kok kira-kira kurang gawe lega. Lah iya. Ancen ning dunya ora ana sing sempurna. Niku minangka gerem-rem kula jenengan. Ancen dunya ora digawe sempurna. Kalih Gusti Allah. Sempurnane sesuk ning swarga. Orang ana sing ora kepenak uripe ngarang ning swarga. Ning dunya dipetake ra ketang rekoso. Apa sampean kira ma itu? Lah yo sing jenengane Pak Yai kok keluargane kok yo ana sing ora beneran. Kembali sakit. Dong niku panjenengan urip ning dunya nek ora ngono ya juru ribe kaya ning swarga. Oh Gusti Allah mun kawulane ya ora ana sing ora beneran. Niku ora berarti Gusti Allah mboten saged ndamel sedaya niku sae saged. Niku kanggo conto urip ning donya nek pancen urip donya niku mboten wonten sing sempurna. Mula ora usah digawe rasa, sing penting niku mecut ning atine dhewe piye bisane iso slamet
dunia lan akhirate syukur bareng karo anak bojone. Dene kok umpamane ora, ya sing penting awake slamet. Allahumma amin. Dororo jamaah sedoyo ingkang kula tresnani, muga-muga pikiran niki aja diruweti karo kahanan sing kadang malah ndadosaken sae. Kata kok sing boten nyenengke ati niku saged ndamel kesaenan wonten ning wekdal ingkang ngajeng niku kata. Lah ya duwe gumuk. Ya no ya ini ditanduri pogong ora metu woe. Kering nek umpamane woh nek hujan bengkelang niku ora. Ora enak dipangan. Ditanduri wirut ora tahu, ditanduri pari meneh. Wong jenengane gumuk ora tahu iso ngendong toyo, ora iso ngendong banyu. Nganggur tanah sabrambah kadang delalah sedhi wektu niku. Waya ana jalan tol dituku karo negara. Biyen didol 1000 ra payu saiki sak meter iso payu sak juta. Alhamdulillah. Pancen kaya ngeten iki ora ana mas sing ngerti kok. Mila mboten sah mikir sing werni-werni. Tiang niku namung gadah wekdal tiga. Wekdal niku wonten tiga ning tiang niku namung gadah setunggil. Wekdal ingkang sepindah, wekdal kala wingi, wekdal ingkang pun kelajeng, wekdal sing pun kliwat. Niku awake dhewe mboten saged wangsul, mboten saged mbaleni. Nomor kali wekdal sing awake dhewe nggih nglakoni nggih dina niki. Nomor tiga wekdal sing badhe dumugi sing awake dhewe durung karuwang menangi. Mila para rawuh. Nek wong pinter temenan orang getuni dina sing wingi, orang mikir dina sing sesok. Sing penting dina iki kudu gati ling ngerjakake kerjane dhewe, ya iku netepi perintah Gusti Allah ngedohi larangane minangka kanggo sangu ditetel didet kanggo sesok nek wis mati ngandek tekan suwan nangersane Gusti Allah. Wong kok ngenten getuni wingi tahun wingi 10 tahun sing pun kepungkur apa gunane? Pertanyaan beda ya, wong awake dhewe rasa mangsuli mriko. Wong kok mikir nemen sesuk, urang ngarep taun ngarep, urung karuan awake dhewe menangi kenapa kudu bingung. Mula wong sing penting dina iki, iki mah wis mbayang apa durung, iki wis wiridan apa durung, iki kataman Quran apa ora, iki wis sedekah apa ora, niki mawon sing dipikir. Mbok menawa pancen ora menangi sesuk, saiki wis ditetel sangune, wis kepenak mengkone Allahumma. Dene wong liya ngono ya sak karepe, wong ora mikir sesuk, ya mikira to ngaku ora nglarang kuwi. Urusaku urusaku dhewe. Aku sing penting lek ku ngibadah kaya ngene iki mergo mikir sesuk, ning ora sesuk wulan ngarep, ora sesuk taun ngarep, sesuk nek wis modar tak kandhani. Muga-muga mawon kulon jenengan wilujeng. Amin. Ya Allah, kula nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur sekep ibadah bina ringan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim, antal jawadul halim, anta
ngono nggih nek umpamane iso le ngatur ati ngatur nggih. Wong kabeh iki ora ana sing tiga wong kok nek mati kejaba ngamale piyambak sing saya le ngaji, le sembahyang bengi, le wiridan lan sak piturute le sedekah mendinane niki sing digawa mati. Ora omah, ora bojo, ora anak, ora tangga, ya ora kancane. Nggih. Dongira ya wis kepenak umpanjen pati niku mesti ana ning ngarep kok. Mboten iso disingkiri. Wong sing nyingkiri pati mboten saged. Mriki niku menonton garis dhewe dhewe. Gusti Allah mendhawuh temen pati sing mbok singkiri iku besok mesti jura awakmu bakal diajak kenang ngarsane Gusti Allah fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Jur kowe bakal di paringi piwales opo wae ngamalmu. Le sedekah mangkat ngaji kesandung. Rasane ora ketang keselera karuan awake ning dipaksa kudu mangkat ora ketang go sendian menoro ngantuk lilin. Wis rampung ora apa-apa. Wong sing penting mangkat ngaji. Sok iso protes. Lho niki santen ngaji kula kok mboten nentung malaikat. Lah kowe ngantuk, lu ngantuk ala ngaji. Malaikate yo madoni, ngaji yo ngantuk. Baleni ne, lu ngantuk-ngantuk ngaji kok. Sing penting ngaji niki. Muga-muga Gusti Allah maringi welas Allahumma. Dunge nek iso ngatur ati ngono wis ora saduh le golek seneng. Mboten binjing, mboten kawulan ngajeng, mboten taun ngajeng. Seniki pun saged seneng. Nambane susah niku nggih kepenak dunge nek panjenengan iso nutu atine. Mung sayang mon panjenengan menungso niku angel kok ditoto atine. Kono ora seneng nggih angel. Kadangane kon seneng yo angel. Gusti Allah niku lak intine mawon teng Quran teng Kanjeng Nabi niku didhawuhke kowe iki aja seneng-seneng karo dunya. Seneng kok karo akhirat. Ning nggih angel kok. Seneng akhirat ngoten niku angel. Mergo pancen ora ora ning ngarepan. Seneng dunya ancen ning ngarepan dadi angele gua seneng niku angel. Wis dikandhake engko nek mati sembarang radi gawa. Ya sadar. Nggih. Nggih nggih ning iki tetep mawon. Kucu radi gawa. Anak rati kowo, omah rati kowo, nggih sadar. Ning itu tetep mawon susah. Mila nek mboten entuk pitedah mawon saking kersaning Allah. Noto ati siji yo atine dhewe niku sangele ra karuan apa meneh noto keluarga, noto atine kanca, jek sedulur utawa wong liya, utambah le angel ra karuan. Ning muga-muga mawon berkahi panjenengan ngaos. Mugi Allah maringi kampil sedaya. Ya Allah, mugi-mugi jamaah kula niki nek ngeten niki sering mboten mandi mergo napa nek umpama nek kula ndonga kaya ngeten niki jenengan niku mireng ngados ngeten niki wonten kesan mboten ikhlas ya wis rene muga-muga selamat mboten sangoten wis meneng ae engko nek bocah niku wis mangkat nek jenengan pun kondur kula dalu tangi donga ya Allah jamaah ngas ugi paring ana wilujeng iki mandi ning nek umpamane kula mboten matur ngeten iki akhire sampean ora ngerti nek tak dongake
Dan ini yang mamanya orang ngerti kidung ini orang apa-apa. Dan ini lah enten kesan sing kira-kira mboten ikhlas. Sebab ini jenengan mboten ngertos. Sementara penjenengan itu estu diparingi wilujeng lah rumah sana itu lho. Lho tau, tak tunggak ke akhirnya selamat. Ini daerah ngerti. Kula rada anu niki jenengane ndonga sing ora ikhlas. Mula Gusti Rasul dawuh addu'a bi dhahril ghaib niku mustajab. Donga ning wonge ora krungu, wonge wis ora ning ngarepan niku mandi. Ternyata niki nggih mboten ikhlas malih. Artine kersane akan kula niku gadah arep-arep senajan kula mboten donga teng mriki ndongake sampeyan sing kira panjenengan mireng ngerti yo nek aku bengi nek aku anggar bengi tangi ndongake kowe nggih iki yo ora ikhlas meneh koyo ngeten iki lho noto ati angel koyo ngene sing semono mawon sing kira wong ora ngejiwa niki asne dadi perkara ning gone donga niku. Akhire dungane mboten dugi nginggil. Mergo napa kabotan donya. Sing pamer, sing werna-werna. Kula nek umpamane jenengan niku kepanggih kali tiyang saleh, Mbah nyuwun pangestu Mbah niku mboten nate nyauri. Kula nate panggih kali tiyang wonten ing setunggalipun makom. Kula matur kali tiyang niku. Assalamualaikum Mbah. Meneng wae. Nyuwun pangestu paringono wilujeng Mbah. Meneng wae. Kula cak salaman kula ambung astane kersa. Ning meneng. Dene sing bener ngeten iki. Genek pun kulom pun wangsel yang mbak ini bintungu. Ya Allah, ini kawawan dan lari anu. Kulo akhiri piampak akhiri ngibetan entuk nopo lindungu mung entuk dungak ke wong liyo ganjaran dina ngersaning Allah niki mandi. Ini kadang-kadang kula niku ajeng matur. Para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya kula mugi-mugi jamaah sedaya paringana panjang umur, rezeki kathah, tentrem. Niku seneng ora mandi. Mergo ngene iki ana kecampuran werna-werna sing mboten ikhlas. Ning nek umpamane ora tak kandhake sampean ora ngertine tak dongake. Ha iki ya padha ora ikhlase. Terus piye nae? Ya sedhumo dewi-dewi. Allahumma. Ha niki ya ora penak meneh. Para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya. Napa malih jaman sakniki niku golek ati sing kira-kira manteng manter ning pangeran niku mbon angel kudane werna-werna ya arep khusuk ning nyatane si ana sing dipikir ya arep anteng ana sing diangen niki ndadekke ora pati temenanan nek di rasa kelingi badan nang Gusti Allah. Padahal Gusti Allah mendawuh teng Al-Qur'an bejo kemayangan wong sing isa khusuk nalikane dhewe salat sowan nang Gusti. Alhamdulillah nasyatin rajim. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون لأرخو سوبية ورنا ورنا سنتي بكير ورنا ورنا سنتي أغن
sing wis ana mrucut ilang, sing durung ana dipaksa kudu ana, ning nyatane ora bisa ketekan karepe dadi pikiran selawase. Akhire sembayange ra iso khusuk manteng nang pengerane. Lah kon mandi piye? Kaya ngeten iki lho, mergo salat mboten khusuk ngeten iki ndadekake jagat niki ora tau anteng. Wis enek ono mawon wonten mawon jagat niki sing mriko longsor, sing mriko lindu, sing mriko muntap segorone, walah sing perkara niku kok ya wis ono. Ora ya Allah, bejane wong sing iso nata atine dhewe nek wis kaya ngono insyaallah iso padhang atine senajan beteng jagat. Nek mboten mangan masyaallah ya mendino ora tau padhang atine, mergo sing disawang, mergo sing jejer, mergo sing cedhak niku ora tau ana sing gawe seneng ning ati. Muka-muka mawon, nak kintunga mana? Muka-muka, kulon jenengan, gih, raketan seking segedik, dandan ati. Nek dandan omah iso nambah tukang, dandan sawah iso nyambat neng tukang, nek dandan atine dhewe ora iso nyambat tukang, kudu dandan dhewe. Lho bojone kemana mboten iso kok ngandani dandani atine bojone mboten saged. Wong tuwa niku lho mboten saged dandani atine anak mboten saged. Isane mung elek-elek. Nggih, tiba pakune dhuwur. Karek gelem ora. Wibono tambal karek gelem ora. Isane mung ngile, ning sing dandan atimu ngawake dhewe. Ben sak. Mila para rawuh jamaah ingkang kula tresnani. Niki penting. Boten wonten seneng urip mbah ning donya, mbah ngandhek tekan akhirate. Ora ana wong sing slamet lan wong sing jeneng, kejaba wong sing atine iso ditata ngantek bener. Allahumma mula anten Al-Qur'an ngendika yauma la yanfa'u manun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Hati ini nopo sing selamat niku wong sing iso nopo hati, ora sing wong pinter, ora wong sing jamaah akeh kaya ngeten, mboten wong sing bendino tahajud, bendino poso, bendino sedekah, mboten wong sing iso nopo wis dadi kiai pisan kene ora iso nata ati. Niku perkara. Ya Allah, muga-muga kula njenengan diparingi ana mboten kesel-kesel dandani atine dhewe. Allahumma amin. Ya Allah, panjenengan dandasi kula niki lahir batin sarono manasai kang suci. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, antar jawadul halim, wa anta ni'mal mu'in. Wong niku
ne atine ketoto mapan genane ora ana sing iso gawe susah, ora ana sing iso gawe repot ning perkara ning atine. Loro nggih, penak le nyekepi. Kelangan duit nggih penak le nanggepi. Ana nggih penak, ora ana ya penak. Niki mergo wong wis iso nata atine dhewe. Mula Gusti Allah dawuh, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wong niku sing dikasih Gusti Allah niku ora tau ndek susah. Apa ora tau perkara, perkara meh bendina. Lu nabi niku le nabi. Niku perkara bendina wis awane sok sore bengi wis. Perkara terus. Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Sinten mawon. Nuh pemalikan di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning wong iso nata ati. Dadi dunya ora gawe alangan anggone ati. Beger lan bungah. Nanti suwan teng Gusti Allah. Nek kula jenengan wong karang ora iso nata ati. Ora ana perkara niku yo perkara. Iku mugi-mugi mawon nggih. Intine mbok kok kula jenengan ngaji niku ora golek pengin dadi wong pinter. Ora pengin dadi wong sing werna-werna, kepengin iso nata ati mawon. Dibasake Indonesia ning ngene iki niku manajemen kalbu nek cara gimnastian kae atau mana menata hati ning mung dadi slogan mawon. Mung kadang sing ngomong niku atine sik basa-basa urung ketata meneh sing rungokno. Pancen nyeten iki urip ning donya. Nek dirasake jero donga ning donya niku ora ana penake. Tapi nek umpamane ditari umpamane wis kudu cat kon donya ngono saiki ya gemang. Nyatane wong do bingung. Anggere isu-isu isi mang lima ini mesti ana wong ngeten. Apa? Wedi mati. Bila perawang jamaah ikan kula tresnani pun urip. Nek umpamane nyawang dunia niki ora ana sing nyenengke ati. Beneran digawe selawat dateng Kanjeng Nabi. Insyaallah atine bunga. Ora ana wong selawatan atine susah ning mboten eta. Ya sayange mawon nek don susah ora gelem selawatan. Kula nek umpamane kula jenengan mbok kadang ngenteni urung teko-teko mbok bojone mbok anake mbok sing nggawa dhuwit mbok sing arep materi punjungan kok ora teko tinggalke tinggal selawatan mawon kok ora teko dhewe. Gus lewat niku duwe sifat adem. Kula saya anjurkan untuk orang yang sedang nyopir jangan baca selawat. Sedang kumpul ngantuk saking penake niku akhirnya ngerti-ngerti ning rumah sakit. Nggih. Yutur salli wa sallim daiman ala mata pres. Awan ini ku adem kepenak. Mula wonten donga sing khusus kangge wong numpak kendaraan iki bismillahirrahmanirrahim wa mursaha sak piturute nek. Wis gampangane ya Allah nyuwun selamat. Perjalanan kula ngantos dumugi panggenan ngantos wangsul malih mboten napa-napa.
Mugi-mugi senajan tebirang sing caket Allahumma. Amin. Dene maca selawat ora usah dilagokake. Selamat selamat selamat. Ya perlu ya sing selawatan sing sisi mawon apa sing burine selawat terus ben selamat. Allahumma. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula tresnani. Iki tasih wekdal kawontenan dereng sekeco laporan televisi mendina mundhak jumlah sing positif terpapar corona nggih. Ya wis sak karepe anggere ora sampeyan Allahumma. Amin. Nek dipikir jero-jero malah digendeng dhewe. Wong kapan mangsane lunga ya awake dhewe ora ngerti, dokter ora ngerti, negara ora ngerti. Mang takok negara, Pak negara, niki COVID-19 niki lajeng minggat kapan? Wuh, ngoten. Dokternya wedi, bidan wedi, sing aweh obat, sing nambah ninggi wedi, ya sing loro tambah kelenger. Sing ora wedi, sing ora kelenger, wong sing iso noto ati, Allahumma. Kumilano kalau wingi Pak Wali Kota Semarang tindak meriki jung-jung budu. Jaman mesti banyak kewas, mesti gowo-gowo gini. Oh, ini jantra enak ambil dulur. Pak Wali Kota, nanti kalau ngatun kali kula ini udah sepundi Pak Yai. Kenapa nih? Ini situasinya kaya ngatun. Anggi kesane mawon, beten apa-apa. Beten saat dipikir doa mboa. Wong kanang penyakit niku wonten sing nyetel. Nggih, kestelane ngantek pirang taun nggih mboten ngerti niku. Nek dipikir dawa-dawa malah gendeng dhewe. Lanjur pripun Mbak iki? Ya sing lara dirumati, sing mati dipendhem ngono. Anggone umpamane ana wong mati sing terindikasi kenging penyakit kaya ngoten kok ditolak karo wargane pun dibeto mriki tak pendhem teng ngriku niku isih ombo kok aku. Nek ngoten nek mikir bingung kok. Ora bingung piye wong dokter iki bingung kok. Biasane nek masuk angin mbok keluhan apa ngoten beres. Wis ning rumah sakit dokter. Temu dokter niku lho ditambani mun rasane kaya mari kok. Bosok saya itu roh dokter malah tambah nemen. Tapi yang dokter yang gue kaya astronot nih. Waduh. Ya Allah, moga-moga jamaah selamat. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lanjut biar Mbak Elzantin niki kok tambah terus ngeten Pak. Niki nek cara agama wong bocah lahir niki mboten provokasi nggih. Menungso lahir ning donya niku wis nggawa catetan umure sepira, rezekine pirang karung, bejo cilaka. Niku mun enten tulisane. Nek tulisane 80 umur 40 tabrak sepur mboten apa-apa. Mesti selamat. Nek wis pancen umure niku 40 ora tabrak sepur mati. Nggih mboten. Masuk angin itu mati yo. Mila ora sadika widodo-widodo ning wong karang menungso niku ora ngerti matine kapan ya apa salahe nek ikhtiar muga-muga panjang umur nggih nganggo masker jaga kesehatan wiso bolak-balik ora salaman dhisik
cukup ngeten. Nggih. Mula kok sawu ora usah salaman sik ya. Iki minangka jangkepi cara ning ikhtiar. Ya ora salaman tapi yo nyenggol karo mbah apa sing mau disenggol karo sapa lah kuwi rak ya wis di luar kemampuan niku Gusti Allah mawon sing paling slamet Allahumma. Sing penting aja suwe-suwe kumpul wong. Terus kumpul sapa? Ya Allah. Ya, wis ngene wae. Wis pokoke atine ditata. Nggih, nggih. Sugeng-mugo slamet. Pokoke selawat sing kathah nggih. Dawuhi kesepuhan nek kula njenengan sedaya sregep selawat niku insyaallah slamet. Mergo selawat niku tentu Gusti Rasul nggih pirsa, Gusti Rasul nggih ndongake kula slamet, kula panjenengan slamet. Nggih. Nek dungane Kanjeng Nabi mesti mandine. Allahumma. Kula nek cara kula obate napa selawat. Sebab nek wong selawat ndongake Kanjeng Nabi mboten mendel mawon, mesti nggih ndongake. Nek dungane Kanjeng Nabi mesti mandine. Niku dawuhe kados ngaten muga-muga mawon nggih diniati panjenengan rawuh niki niat dugi wonten majelis selawat muga-muga diparingana slamet. Niku nek sing penting niku jarake dijogo nggih. Dadi niku nek mulai nek boncengan ya jarak sak meter. Iya cara deh. Nih, enten lagi. Orang mung uang sing bingung kok sampai jagate melu bingung kok. Negara orang mung negara ngeriki ini negara ngeriko ngeriko uang do pinter ni ku nek meter lagi gendeng kabeh. Ya wes panjen gek koyong ini coba nih. Cobane wong ngaji, Allahumma. Mugi kula njenengan sedaya istiqomah. Insyaallah wilujeng Allahumma. Amin. Shalli wa sallim da iman Allahumma. Shalli wa sallim da iman setan niku pinter ra kabeh. Winginane niku wonten lare Semarang dugi teng kula. Siang niku kula tak ngerti. Ana pole ya mbak ini setengah rada kembang-kembang niku. Dadi ngatur matur nuwun mbak ya lho napa. Kulan niku sakit pun saantawis wedal. Ya kalau wingi niku kula tilem niku kok nyumpeno. Ya ini Pak ya ini rawuh teng panggenan kuna kula digugah. Nah, kula digugah niku kalih Pak ya ingin digawe dentangi le kowe wis mari. Kula tangi estu mantun estu. Niku pripun Pak ya? Kuwi setan ora sambok pikir. Wong aku ning omah ora teko nggonmu kok. Berarti sing ning nggonmu kuwi setan dudu aku.
dene bejamu wae iso diparingi mari. Allahumma amin. Wis tenan nggodho aku. Nek umpamane aku ora kuat mesti iso muni. Lah temenan to. Mulane mbi aku kudu sing ngerti iso meneh nggowo. Ya setan ku iso rasa mbok gugu rasa mbok gagas. Banyak pintar setan kaya ngeten. Mula mbiyen iku wonten Pak Yai niku diwatuli kalih santrine Pak Kyai. Kula nyuwun kok mireng srek-srek telumpah panjenengan teng swarga ya Allah setan rene tak usir kok malah ning nggonmu. Mugi-mugi mawon ya Allah. Setan niku lembut nek nggodha wong. Aja nganti ati niku gesek, anggone manteng ning Gusti Allah. Ora ana sing paring mari, ora ana sing paring kepenak, ora ana sing paring mulya kejaba Gusti Allah. Allahumma amin. Muga-muga ati kaya ngeten iki ora gesek. Ora nganti mingser saking ingkang leres Allahumma. Ditoto sing temenan muga-muga niki iso kanggo dalan ning slamet donya akhirat Allahumma. Ya pangapunten ingkang kathah sepindah malih. Kathah kekhilafan kula dhateng panjenengan. Muga-muga gandengan ning ati ning donya kaya ngeten niki mugi dumugi wonten ing akhirat Allahumma ngantos benjing sakit panggih kalih Kanjeng Nabi. Allahumma ya Allah ya Arhamar Rahimin ya Mujibas Sa'irin ya Mujibal Mutadzin nad'uka kama amatana fastajib lana kama wa'atana innaka la tukhliful mi'ad ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam tasliman katsiran. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.